Sederek-sederek kula sedayanipun ingkang binerkahan dening Gusti Allah, wilujeng mengeti Natal. Pengetan ingkang tumrap kita sami menika sampun kulina kita wontenaken, namung wonten ing sak menika anggen kita sami mengeti Natal wonten swasana ingkang beda kalian tahun-tahun sakderengipun taun 2012. Namung boten dados menapa. Tentu anggen kita sami ngraosaken sehipun Gusti Allah menika boten badhe kesawaban ing kawontenan ingkang tata kamanungsan menika pancen inggih saged njalari kita menika sami ngraosaken bab ingkang saged ndadosaken ngrantes namung kita para tiyang pitados dhateng Sang Kristus anggen kita sami ngraosaken maknane ngrawuhipun Gusti Yesus Kristus menika mboten badhe dipun pengaruhi kawontenan ingkang sami kita raosaken. Kita sami sesarengan ing salebeting manah binga suwan ing ngersanipun Allah. Ngleremaken manah. Ing manah sami musi mekaten. Tuing pitulungan kita menika pinangkanipun saking Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi, ingkang sih lan kasetyanipun lestantun ing saklami-laminipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus wontena ing para sederek sedaya. Amin. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, ing dinten kabingahan menika kula dherekaken sami ngluhuraken asmanipun Allah. Pratelane ngangge kita sami ngluhuraken asmanipun Allah, kita lahiraken wonten ing pepujian KPK 226 menika namung wonten setunggal pada lan kidung menika kidung ingkang lagonipun menika sampun balung sungsum ing manah kita. Kamulyakna Yang Maha Agung ing swarga ing swarga tentrem rahayu ana ing bumi ing manungsa kang sinarjonan lan selajengipun arati panjang kidung menika senajan namung setunggal pada. KPK 226 Kamulyakna Yang Maha Agung. Kamulyakna Yang Maha Agung ing swarga ing swarga ing swarga tentrem rahayu ana manungsa kang sinarjonan glurna Allah ning swarga glurna Allah ning swarga tentrem manungsa kang sinarjonan ing manungsa kang sinarjonan
Kula dherekaken sing penting pandonga sesarengan. Duh Gusti Allah ingkang Maha Mirah, Allah kawula ingkang Maha Kuwaos, panguwaos lan sih paduka menika Duh Gusti Allah, paduka pratelakaken ing pakaryan ingkang endah lan munjuli samukawis. Paduka rawuh wonten ing donya ing Gusti Yesus Kristus. Duh Gusti Allah, pakaryan ingkang mesti kawula raosaken karena ndatengaken kabegjan tumrap gesang kawula menika, ngantos gesang kawula menika wonten tegesipun inggih wonten ing ngarsanipun Gusti lan inggih wonten ing ngajenging sesami. Apesaing menika Duh Gusti Allah, anggen kala sami mengeti dinten wiyosan paduka ing dinten Natal menika Duh Gusti Allah, senajan kawula menika anggen kala sami mengeti beda kalian taun-taun ingkang sampun kawula ambah, Duh Gusti Allah, kawula tetep anggen kala sami kepingin ngraos-ngraosaken pangandika paduka, ngraos-ngraosaken maknaning Natal sesarengan kalian bangsa kawula Indonesia mirungganipun umat Kristen, rawuhipun Sang Immanuel. Duh Gusti Allah, kawula nyuwun pitulungan paduka supados anggen kala sami ngraos-ngraosaken jejer Natal nasional ing taun menika inggih temanem wonten ing manah kawula, ngantos kawula menika inggih sami mitadosi bilih pakaryan paduka menika nyerambahi ing sakbetahing gesang kawula. Keparengna Duh Gusti Allah Roh Suci ingkang madangi manah kawula, kepareng kala pasrahaken sakbetahipun tumrap anggen kawula sami ngraos-ngraosaken pangandika paduka menika wonten ing sih rahmatipun juru wilujenging gesang, juru panebusing dosa Gusti Yesus Kristus. Pinujiya asma paduka ing saklaminipun. Amin. Sederek-sederek kula ingkang sami binerkahan dening Gusti Allah, laras kalian jejer nasional tema Natal ingkang inggih sampun katetepaken, kita ingkang dados peranganing bangsa menika keparengna Duh Gusti Allah, sederek-sederek kula kita sami mijakaken wekdal menika karena kadingahan kula menika, senajan wonten ing kawontenan ingkang mekaten ngantos anggen kula ngajak panjenengan migatosaken pangandika menika kanthi patrap ingkang mekaten bingahing manah. Kita cawisaken Injil Matius bab sepisan ayat 18 ngantos dumugi 20 ingkang dening LAI menika dipun jejeri laras kalian isinipun miyose Gusti Yesus Kristus. Mekaten sinerat, ana dene miyose Gusti Yesus Kristus iku sejarahe mengkene. Nalika Maryam kang ibu lagi pacangan karo Yusuf, sadurunge tunggal sapaturun, tinemu wis ngandhek marga saka Sang Roh Suci. Sarehne Yusuf bojone iku wong mursid sarta ora gelem mirangake Maryam ana ing ngarepe wong akeh, mulane sumedya medhot pepacangane kanthi sideman. Nanging bareng lagi duwe gagasan mengkono iku, tumuli ana malaikating pangeran ngetingali sakjroning pangimpen dawuhe, "Ye Yusuf, tedhake dawuh, aja sumelang nggonmu ngepek Maryam dadi bojomu, awit putra kang kabobotake iku marga saka Roh Suci. Sarta Maryam bakal mbabar putra kakung, iku namakna Yesus.
awit ya iku kang bakal ngluwari bangsane saka ing dosane. Bab iku nggone kelakon supaya kayektenana apa kang kapangandikaake dening pangeran lumantar nabi mengkene. Lah sang kenya bakal nggarbini sarta mbabar putra kakung kang asmane bakal sinebut Immanuel, tegese Gusti Allah nunggil kelawan kita. Yusuf saktangine turu banjur ngestokake kaya kang didhawuhake dening malaikating pangeran. Maryam dipek bojo nanging ora diwori turu nganti tumekane wis mbabar putra kang banjur dinamakake Yesus. Mekaten pamaosing kitab Injil Rahayu kita sedayanipun ingkang sami mitadosi wosing pangandika menika lan sami kasinungono kabingahan ingkang munjuli kabingahan sanesipun karena menika pawartos Injil, pawartos batmiyosipun Gusti Yesus Kristus ingkang dipun pengeti dening umat Kristiani saindenging donya ing dinten menika. Ing kawontenan ingkang beda-beda. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah. Mbok menawi panjenengan mirungganipun ingkang kulina ginakaken basa Jawi. Menika asring mirengaken lan ngelahiraken menapa ingkang sinebat pangarsa. Pimpinan. Saya wonten ing brayat, saya wonten ing pesamuan lan ing agami-agami sanesipun. Saya ugi wonten ing kalanganing pemerintah. Pangarsa. Pimpinan. Nek wonten ing brayat menika asring kasebat sesirahing brayat. Menawi mawi tata cara patrialistik menika sesirahing brayat menika kakung. Terus tiang kakung bapak menika dados sesirahing brayat. Nek wonten ing pesamuan menika beda-beda tatananipun. Gereja menika beda-beda tatananipun. Mirungga wonten ing pesamuan Gereja Kristen Jawa GKJ menika tentu ingkang sinebat pimpinan gereja menika pimpinan kolektif ingkang sinebat pradataning pesamuan utawi majelis gereja. Lan ing ngriku ugi senajan menika kepemimpinan kolektif nanging sak ngertos kula pendetaning pesamuan menika tetep sinebat pangarsaning pesamuan. Terus menika pemimpin gereja inggih wonten ing gereja ingkang ing pundi ing ngriku menika dipun ladosi. Mekaten menawi wonten ing Gereja Kristen Jawa. Terus gereja-gereja sanesipun menika mboten sami. Sederek-sederek kula Katolik menika wonten pastor, ugi wonten uskup, lan kardinal menika kepimpinan kolektif, lan menika wonten paus. Terus menika ugi ingkang kula sebat pangarsa, pimpinan di kalangan gereja. Agami-agami sanesipun menika ugi wonten tatanan mekaten. Ing ngriku mesti wonten
ingkang sinebat pimpinan. Nah, ing kalanganing pemerintah menika ugi wonten ingkang sinebat pemimpin. Inggih menika pangarsa, pemimpin. Terus menawi wonten ing ciut masyarakat menika wonten RT, menawi langkung wiyar menika RW, menawi langkung wiyar menika wonten kepala desa utawi lurah. Nek langkung wiyar malih menika wonten camat, langkung wiyar malih wonten bupati utawi wali kota. Nek langkung wiyar malih menika wonten gubernur. Nek sak negari ingkang tatanan republik kados Indonesia menika wonten presiden. Ning menika wonten pimpinan-pimpinan. Lan menika ingkang kula sebat menika pangarsa. Nah, pimpinan pangarsa menika mesti kaajab menika dados panutan, dados patuladan ing bab menapa inggih wonten ing sakwetahing gesangipun. Penggalianipun menika inggih dados patuladan. Senajan penggalian menika nembe saged kita mangertosi kalanipun kebabar wonten ing pangandika lan solawa. Pangandikan menika ugi dados patuladan. Pangandikanipun pimpinan menika dipun totaken margi menika ingkang inggih kedah kacaken. Pangandikanipun pemimpin menika inggih dados patuladan. Menapa menika ing babagan pemerintahan, menapa menika ing babagan agami, menapa kemawon. Pangandikanipun ingkang kaanggep pimpinan menika mesti inggih dados patuladan. Menawi wonten pimpinan-pimpinan kelebet ugi pimpinan agama pangandikanipun menika kasar keladuk menika lajeng saged ndadosaken kirang dipun aosi malah inggih boten dipun totaken boten dipun nut. Mekaten ugi pimpinan menika inggih dados patuladan menggahing tumindak utawi lampah utawi patraping gesang. Margi menika dados watonipun. Nek pimpinanipun mekaten menika ingkang dipun pimpin menika ngetut mekaten patraping gesang. Semenika ugi menawi patraping gesang menika boten jumbuh kalian kalengganipun dados pimpinan ing kalanganing pemerintah napa ing kalanganing agami, tentu menika ugi dening masyarakat kathah menika boten dipun anut menika pangarsa. Nah, pangarsa ingkang kapenggalih luhur, ingkang kaanggep luhur menawi pangarsa menika kersa ngesoraken sarira. Menika pangarsa ingkang sembodo dados patuladan. Menika pangarsa ingkang pancen pantes menika dipun suyuti. Kita mangertos menika. Menapa ingkang kita sebat dados kados ukuranipun pimpinan ingkang sae. Menika menawi pimpinan menika sumadya ngesoraken sarira sami nyamirupi kalian ingkang dipun pimpin. Nah, para sederek ingkang binekahan dening Gusti Allah, kula maos jejer Natal nasional tahun menika ingkang kapethik saking Matius bab 1 ayat 23 perangan wingking nek jangkepipun lah sang kenya bakal nggarbini sarta mbabar putra kakung
kang asmane bakal sinebut Immanuel. Kang asmane bakal sinebut Immanuel. Menika tentu kita masyarakat kathah mirungganipun umat Kristen inggih ing dinten menika sami ngraos-ngraosaken maknanipun ayat menika. Kula pitados bilih Persekutuan Gereja-gereja di Indonesia salah setunggaling lembaga gereja secara nasional netepaken menika inggih sampun mawi anggenipun ngemataken kawontenan, anggenipun nyawang kawontenan ing werni-werni babagan. Inggih wonten ing babagan politik, inggih ing babagan ekonomi, inggih ing babagan sosial, inggih ing babagan budaya, inggih ing babagan agami. Menika ingkang asring sinebat poleksos budak, wonten ugi ingkang mastani poleksos budgan. Neng menika toh sebutan menika radi beda, neng menika ingkang mesti inggih sampun dipun mataken dening ingkang netepaken lan ngerakit jejer tema nasional Natal ing taun menika. Kados pundi kawontenanipun negari lan bangsa kita menika ing babagan politik, kados pundi kawontenanipun negari lan bangsa kita menika malah sak donya pisan ing babagan ekonomi, ing babagan sosial, ing babagan budaya lan inggih ing babagan agami. Nah, para sederek ingkang pinukahan dening Gusti Allah, Matius bab sepisan ayat 23 menika pangandika ingkang leresipun menika sanes pangandika anyar bab badhe rawuhipun Immanuel menika sampun kaweca wonten ing kitab Perjanjian Lawas, ing kitab Yesaya bab 7, terus menika atusan tahun saderengipun Gusti Yesus Kristus menika miyos, menika sampun dipun wecakaken dening nabi. Menawi kula maos Yesaya 7 ayat 11 ngantos dumugi 11 mekaten kapangandikaaken Sang Yehuwa nglajengake pangandikane marang Sang Prabu Ahas mengkene, sira nyuwuna sawijining pratandha marang Sang Yehuwa Gusti Allah ira, senadyan iku saka ing jagating wong mati kang ana ing ngisor dhewe utawa saka ing panggonan kang dhuwur dhewe kang ana ing ngaluhur. Nanging unjuke Sang Prabu Ahas, kawula boten purun nyuwun, kawula boten purun nyobi dumateng Sang Yehuwa. Nabi Yesaya nuli matur, duh tedhakipun Sang Prabu dawuh, mugi sami kersuwa midhangetaken menapa dereng cekap panjenengan dalem sami damel sayahipun tiyang ngantos panjenengan dalem ugi damel sayahipun Gusti Allah kawula. Awit saeng menika Pangeran Yehuwa ingkang badhe paring pratandha dumateng panjenengan dalem lah sang kenya badhe nggarbini so badhe mbabar putra kakung sarta badhe ngasmaaken putranipun wau Immanuel. Terus menika sampun kawaca wonten ing kitab Yesaya bab 7. Malah ugi wonten ing Yesaya bab 8 menika ugi sinerat menawi kula maos wiwit ayat gangsal mugi sedasa Pangeran Yehuwa nglajengake pangandikane maneh marang aku mengkene, ing sarene bangsa iki wis nampik banyu Siloah kang alon iline
lan wedi banget marang Resin lan anake Remalia. Mulane lah pangeran ndadekake banyune Bengawan Efrat kang santer lan gedhe mbanjiri wong-wong mau, yaiku ratu ing Asur lan sakke kamulyane. Banyu iki bakal luber ing saurute ilen-ilane kabeh, tuwin bakal mili ngluberi pinggiri sarta nerobos lumebu ing Yehuda. Dadi kaya banjir kang gedhe nganti sagulu. Apa dene pambebere suwiwine bakal ngacaki tanah ira kabeh. Duh Immanuel. Wis wonten kalih tembung Immanuel wonten ing kitab Yesaya. Lah pangandika menika kapangandikaaken kalanipun Yehuda menika dipun ratoni dening Sang Prabu Ahaz. Menika menawi bab cariyosipun ingkang ngemu langkung urut ing bab sejarah suci menika saged kawaos wonten ing kitab Para Raja bab 16. Dados kalih Para Raja 16 lan inggih wonten ing kalih babad 28. Naik kalih Para Raja bab 16 panjenengan saged maos jejeripun Sang Prabu Ahaz ratu ing Yehuda. Ajeng ugi saderengipun menika wonten ugi perangan menika ateges bab gangsal 11 ing kitab kalih Para Raja Sang Prabu Yotam ratu ing Yehuda. Wonten ing kalih babad bab 28 ugi mekaten. Menika tegesipun menapa cariyos wonten ing mriki menika. Terus Yotam menika ratu Yehuda. Dados ratu Yehuda kalanipun yuswa 20 taun. Lajeng ugi menika mangkenipun dipun gentosi saksampunipun ngasta dados ratu 16 taun pun gentosi dening anakipun menika Ahaz. Nah namung bedanipun menawi Yotam menika sinebat ratu ingkang ngabekti dhateng Gusti Allah, nuhoni dhateng Sang Yehwa, patrap lan caranipun maranata masyarakatipun menika tetales ing kapitadosan dhateng Sang Yehwa. Menika kok lajeng dumugi tedhakipun menika kok beda. Ahaz putranipun ingkang madeg salajengipun gentosi Yotam menika yuswa 2 dasa dados ratu gentosi Yotam. Ahaz menika beda kalian Yotam. Ahaz menika ratu ingkang mboten mituhu lan ngabekti dhateng Gusti Allah Yehwa, Allahipun para leluhur. Nanging ngabekti dhateng ilah-ilah sanesipun ingkang inggih caranipun manembah lan ngabekti tentu beda kaliyan panembah dhateng Sang Yehwa. Nah, awis sang menika inggih Ahaz menika ketaman werni-werni lelampahan wonten ing kratonipun. Menika wonten ancaman saking Aram lan inggih mangkenipun menika lajeng kolaborasi kalian Asur ning salajengipun mangke inggih Asur menika ngelindes kerajaan Yehuda. Menika pengaruhipun menika kathah sanget. Inggih pengaruh secara politik, pengaruh secara ekonomi, pengaruh secara sosial, pengaruh secara budaya, lan ugi ngajeng kula matur menika inggih pengaruh keyakinan utawi agami ingkang rikala semanten menika dipun sembah inggih menika Sang Yehwa. Nah menika sebabipun
kula mbok menawi mboten tumunten jumujuk wonten ing Matius bab sepisan ayat 23 ning margi pameca rawuhipun Immanuel, Allah nunggil kaliyan kita menika dipun wecakaken dening nabi kalanipun kawontenanipun negari menika nembe wonten ing kawontenan ingkang ing werni-werni babagan menika ndadosaken mboten tentrem lan mboten bingahipun masyarakat warganing negari menika. Secara politik Ahaz ngadepi ancaman besar ingkang kegiatanipun secara militer menika mboten nyandar. Mekaten panggenipun Asur menika adikuasa rikala semanten. Menika inggih Yehuda ing jamanipun Ahaz menika mboten gadhahi daya menapa-menapa. Lajeng Yesaya kaagem dening Gusti Allah ing titi mangsanipun menika badhe miyos ratu ingkang sinebat Immanuel ingkang miyos saking perawan menika para sederek-sederek kula ingkang binekahan dening Gusti Allah menawi kula cobi nggih ningali menapa ingkang kelampah wonten ing tiyang Jawi mriki menika lak wonten tiyang sepuh kita menika sami nggadahi pengajeng-ajeng rikala semanten ingkang tukul inggih karena kawontenan ingkang dipun ambah menika Ratu Adil. Ratu Adil menika kados-kados inggih kawecakaken ing titah mangsanipun menika badhe kebabar wonten ing donya ing tanah Jawi lan tentu inggih bleberipun dhateng negari lan bangsa. Nah, ingkang kula titeni kula candhak saking kawontenan menika saben-saben manungsa menika wonten ing kawontenan ingkang mrehatosaken mengalami krisis, mengalami kawontenan ingkang boten mbingahaken ing babagan politik, ekonomi, sosial, budaya lan inggih melencenging bab keyakinan menika wonten pameca lan inggih mangkenipun gebabar ing pakaryanipun Gusti Allah. Nah, wangsul dhateng Matius bab sepisan ayat 23 menika lah sang kenya bakal nggarbini sarta mbabar putra kakung kang asmane bakal sinebut Immanuel, tegese Gusti Allah nunggil kelawan kita. Terus tembung Immanuel menika langsung dipun jarwakaken dening kitab suci menika piyambak. Ing kitab suci kapangandikaken tegese Gusti Allah nunggil kelawan kita. Terus menawi rikala semanten ing jamanipun kitab Yesaya menika wonten krisis karana pangarsanipun nyelempang saking pangandikanipun Gusti Allah, lajeng ugi kawontenanipun negari menika ngener dhateng karisaan. Terus pangarsa menika penting. Nah, manitik saking menika kawontenanipun kalanipun Gusti Yesus Kristus menika miyos. Kita mangertos umatipun Gusti menika wonten ing sak ngandhaping panguwaos manca kekaisaran Romawi. Lajeng ugi mangkenipun wonten gubernuran iki. Terus kita maos ing kitab suci wonten Pontius Pilatus, wonten Herodes, wonten menika strata pejabat.
Nanging umatipun Gusti Israel rikala semanten menika wonten ing kawontenan saemper kados dene jamanipun Yesaya ingkang atusan taun menika sampun mecakaken badhe rawuhipun Immanuel. Dados rawuhipun Immanuel Gusti Yesus Kristus Allah nunggil kawan kita menika katindakaken dening Gusti Allah karana Gusti Allah kepengin mitulungi manungsa inggih wonten ing patraping gesang pribadi-pribadi wonten ing gesangipun brayat wonten ing gesangipun bebadan ing wonten ing gesangipun negari lan bangsa Gusti Allah menika rawuh Gusti Allah menika mitulungi Gusti Allah nunggil kelawan kita. Terus menika teges menawi kita menika mengeti wiyosipun Sang Kristus ing dinten Natal. Menika mboten namung mengeti pakaryanipun Gusti Allah ing babagan agami lan keyakinan. Neng menika mengeti pakaryanipun Gusti Allah secara holistik wonten ing gesangipun tiyang inggih secara politis, secara ekonomi, secara sosial, secara budaya lan inggih lajeng inggih secara agama. Nah, secara agama menika ingkang inggih menawi kula nitik saking jamanipun Ahaz. Kalanipun Ahaz menika panembahipun melenceng saking Sang Yehuwa menika lajeng wahipun kerajaanipun menika mutawatosi. Nah, sederek-sederek kula ingkang pinerkahan dening Gusti Allah. Kula pitados bilih kita mengeti dinten Natal ing sak menika. Menika kita sami ngraosaken werni-werni wonten ing manah bab-bab ingkang beda. Terus menawi ing minggu menika kula dipun undang dipun jawil dening pemerintah daerah Forkopimda ing salebeting rapat koordinasi supados pengetan Natal lan inggih ing swasana pungkasaning taun lan taun baru menika ing swasana ingkang nentremaken lan bingaken. Menika senajan kegiatan ingkang mekaten dipun wontenaken dening pemerintah ning kangge taun menika wigatos lan ngemu kekhususan bab napa kawontenan ing secara politis menika inggih kita sami mangertos pemerintah menika boten gampil lho ngatasi kawontenan menika inggih tentu saben-saben wonten kemawon ingkang saged winastanan bebaya eksternal saking sak jamining negari lan bangsa nang ugi wonten baya ingkang saged lan mutawatosi ing salebeting negara lan bangsa secara politis. Tentu lan menika secara politis niku wonten sambung rapetipun kalian bab rebutan pangarsa. Saya menika gayutan wonten ing tingkat daerah mekaten ugi ingkang saben-saben menika sinebat ingkang badhe kelampan ing taun 2021 sajaipun menika wonten tiyang-tiyang ingkang kepengin dados pangarsa dados pimpinan wahipun menika saged werni-werni wahipun menika saged jegal-jegalan
lan wohipun inggih saged ndadosaken kawontenan menika sami boten mbingahaken. Wonten kelompok-kelompok, wonten person-person ingkang sajaipun menika inggih kawarna dening sedyaning manah supados saged dados pangarsa. Nah, pangarsa menika pangarsa ingkang mestenipun kados pundi? Tentu secara imani alkitabiah makna Natal menika pangarsa ingkang kersa ngesoraken awak, kersa sareng kalian umat masyarakat lan menawi Gusti Allah kalian manungsa kados katindakaken dening Gusti Allah ing rawuh lan miyosipun Gusti Yesus Kristus ingkang kita pengeti. Menika ing babagan politik. Nah, babagan politik wonten sambung rapetipun kalian persoalan-persoalan ekonomi. Nah, langkung-langkung mirungga kita menika senajan saderengipun inggih sampun kathah ingkang naca kiramar warni-warni margi kawontenan ekonomi lan ugi ingkang ugi mecakaken mangke taun semanten Indonesia menika badhe urut nomor sekawan napa pinten ngeten bab tataran ekonomi dunia. Ning secara ekonomi karana wontenipun pandemi menika inggih sami ngalami kawontenan ingkang mboten sae secara ekonomis. Werni-werni pambudidaya usaha sae wonten ing babagan usaha-usaha kecil, usaha-usaha menengah menika inggih kawarna dening kawontenan pandemi. Tentu tasih ketututan kalian soal-soal kesehatan. Kita mangertos wonten dilema ing antawisipun kesehatan lan ekonomi. Ngantos sepriki dilema nika dados dilema ingkang terus kelampahan. Persoalan ingkang boten gampil. Upamiya kita menika lajeng kapatah tinuding piniji dados pangarsa. Mboten gampil ugi. Kados pundi kita menika ngatasi bab menika. Ing Gusti Yesus Kristus menika ing rawuhipun ngantos ing sak cekaping sugengipun wonten ing donya ngriki secara ekonomis Gusti Yesus Kristus menika sanes tataranipun kelas ekonomi menengah utawi kelas ekonomi tinggi. Yesus Kristus dados miskin supados kita menika sugih mekaten menika pangandikan wonten ing kitab kalih Korinto. Terus Gusti Yesus Kristus menika Allah ingkang mengkuwi sampun kawis dados miskin supados kita menika dados sugih. Nah, kita menika gadah werni-werni. Gusti Yesus Kristus wonten ing sugengipun ngantos sinalih menika estunipun boten ngagem ageman sak suwek. Margi menika gemeratelaken kemiskinan Allah ingkang maha luhur, Allah ingkang maha kaya menika dados miskin. Menika sehipun Gusti Allah. Secara sosial menawi kita inggih sami maos ing kitab suci kados pundi Gusti Yesus Kristus menika ugi gesang wonten ing sak tengahing masyarakat. Inggih klebet tangga tepale kados inggih anggenipun ngrawuhi bawahan manton mekaten ugi wonten ing babagan-babagan sosialitas sanesipun. Gusti Yesus Kristus menika srawung kalian tiang-tiang sanes senajan menika inggih sejatosipun menika mboten saged bab ning Gusti Yesus menika srawung kalian sinten kemawon lan srawungipun menika mesti ndatengaken kabejan tumrap ingkang
sinarnan menika inggih secara sosial. Menika lajeng tumunten dhateng ing babagan budaya. Gusti Yesus Kristus menika pakaryanipun ugi mboten uwal saking kebabaring kabudayan. Nah, menika kabudayan bangsa Israel rikala semanten, bangsa Yahudi rikala semanten. Ing babagan kabudayan menika Gusti Yesus menika pun ngetotaken sauger mboten cengkah kalian pakaryanipun milujengaken manungsa. Nika babagan budaya. Nah, ing babagan keyakinan agama Gusti Yesus Kristus menika tentu mbabar menapa ingkang dados wasing pakaryanipun. Karena inggih dipun dherekaken ing kathah menika dados pimpinan pangarsa agama rikala semanten, senajan rikala semanten menika dereng sinebat agama Kristen. Dereng. Menika nembe wonten mangkenipun ing kitab Para Rasul. Ing jamanipun kitab Injil menika dereng wonten. Nah ing sawetahing pakaryanipun menika ugi nedahaken manungsa, milujengaken manungsa. Terus menawi wonten ing ayat menika panandikaaken Maryam bakal mbabat putra kakung iku namakna Yesus awit iya iku kang bakal ngluwari bangsane saka ing dosane. No, persoalan terbesar manusia itu dosa. Wonten hubungan antawisipun Immanuel lan Yesus asma menika. Immanuel manunggilkan asma Yesus, Yosua, juru selamat. Juru selamat saya budi, boten namung babakan politik, boten namung babakan ekonomi, boten namung babakan sosial, boten namung babakan budaya, boten ing donya niki, nanging ngluwari manungsa saking dosanipun. Sinten sakmenika setunggal tiyang menika. Tiyang luhura kados menapa? Tiyang dados pangarsaning agami menapa kemawon? Mesti mboten uwal saking momotan dosa. Mesti dosa. Nah, kados pundi tiyang menika uwal saking kadosanipun? Menika dening Gusti Yesus Kristus pribadi menika ingkang nguwalaken. Terus menawi kita menika mangeti Natal, menika mesti wonten sambung rapetipun kalian mesthanipun kalian Paskah, kalian sedo lan wungunipun Gusti Yesus Kristus. Dinten Natal menika boten wonten tegesipun menawi boten kasambung rapetaken kalian sedo lan wungunipun Gusti Yesus Kristus. Menika sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah. Menawi kita menika mengeti Natal ing kawontenan ingkang mekaten. Menika lajeng kita menika mboten badhe, kita menika lajeng ngrantes ing manah. Perkara keramaian, perkara perayaan menika lak mung patrap kadonyan damel bingahing manah tata kewadagan. Ning perkara kasukman menika mboten saged dipun lindih dening menapa kemawon. Langkung menawi kita mengeti kangetan Gusti Yesus Kristus menika kalanipun menika badhe sumengka menika ngendika, aku tansah nunggal karo kowe nganti tumeka ing wekasaning jaman. Terus rawuh wonten ing Natal miyosipun manunggalipun Allah kaliyan manungsa, manunggil ingkang mitulungi, manunggil ingkang milujengaken ing swarga lan ing bumi menika ngantos dumugi wekasanipun jaman. Alfa lan Omega. Terus mboten alfa lajeng 000 lajeng omega mboten. Ning menika sauruting wiwit alfa ngantos dumugi omega.
Aku tansah nunggal karo kowe nganti tumeka ing wekasaning jaman. Kita sedayanipun supados inggih sami sinantosaaken ing manah. Supados kita menika sinungan bingah ing manah. Ngantos anggen kita sami ngambah gesang sak menika. Senajan donya menika saged ndadosan kita miris, nanging saben sauger kita enget dhateng rawuhipun Sang Immanuel, kita menika mesti wonten ing salebeting katentremaning gesang. Gusti Allah berkahi. Amin. Kula dherekaken ing salebeting pandonga. Duh Gusti Allah ingkang kawula bekteni Gusti kala Yesus Kristus, Allah kawula Immanuel. Puji syukur duh Gusti Allah. Ing dinten mirungga kawula mengeti dinten wiyosan paduka ing dinten Natal. Kawula paduka engetaken bilih rawuh paduka menika milujengaken kawula, malah nyarengi kawula menika nunggil kalian kawula wonten sedaya babakaning gesang. Inggih wonten ing babagan politik, inggih wonten ing babagan ekonomi, inggih wonten ing babagan sosial, inggih wonten ing babagan budaya, malah inggih wonten ing sabeting kawula mitadosi dhateng Allah. Awit menika Gusti Allah mboten wonten bab ingkang saged kula lampahi kajawi ngluhuraken memuji asma paduka Gusti Allah. Sinagedna kala ngambah gesang menika maknaning rawuh paduka, maknaning Natal menika supados tansah memungu kawula menika. Anggen kala sami ngambah gesang beda-beda kawontenan kawula wonten ing jagat ingkang mekaten kawarna ing werni-werni kapriyatosan, nanging Gusti Allah nunggil kalian kawula. Sae wonten ing gesang kawula pribadi, ing gesanging braya, ing gesanging pesamuan gereja, lan inggih gesanging masyarakat, lan inggih wonten ing gesanging negari lan bangsa, tuwin gesanging donya menika. Duh Gusti Allah kula nyuwun dhateng paduka menawi antawis kawula menika wonten ingkang kamomotan ing sedih lan pangrantes sing manah margi werni-werni persoalan Duh Gusti Allah. Saya ingkang mentas kemawon katilar dening peranganing brayat menawa pinanggih anak, pinanggih tiyang sepuh, pinanggih sedherek tilar donya langkung-langkung ingkang dados korban karana pandemi corona menika Gusti Allah. Sampun ngantos kawula menika inggih pangrantesing manah kawula menika munjuli sing kegiatan kawula. Masyarakat kathah ugi saged kawulan muru supados wonten ing gesang secara sosialitas. Senajan wonten sederek kawula ingkang samketaman ing corona menika mboten dipun singgiri kados dene Gusti Allah nyarengi supados kawula menika nyarengi senajan mawi patrap ingkang namung saged santosa sinantosaken. Duh Gusti Allah, kawula nyuwun ugi dhateng sederek-sederek kawula ingkang sami nyumenekaken anggenipun ngentasaken anak, anggenipun badhe nikahan karena kawontenan menika Gusti Allah saged inggih paduka tunggilan paduka tuntun ngantos dayanipun inggih saged dipun lampahi kanthi prayogi. Ingkang sami kalubiran ing kabingahan inggih werni-werni ugi Duh Gusti Allah sampun ngantos kabingahan kawula menika ndadosaken kawula menika malah lebih lan kesupen dhateng pakaryan tuwin kamirahan paduka. Saged kala menengesoraken awak lan inggih sumengkem dhateng paduka piyambak ngluhuraken asmanipun Gusti Allah. Kawula suwunaken berkah Gusti Allah
keluarga-keluarga ingkang sami mengeti Natal, pesamuan-pesamuan ingkang mengeti Natal, saya wonten ing kelompok-kelompok kategorial, mekaten ugi wonten ing bab-bab sanesipun ingkang inggih biasanipun ngawontenaken Natal, sinaged Gusti Allah tinuntun ing manah ingkang tetep migatosaken menapa ingkang katata dening pemerintah. Menawi pesamuan menika inggih namung saged ngladosaken pangibadah mligi, malah pangibadah ingkang inggih mirungga winates ugi Gusti Allah sinaged ugi winengku ing kawilujengan saking paduka Gusti. Tetep pesamuan menika tansah tinunggil lan kinanti dening Allah Immanuel ingkang tansah nyarengi. Mekaten ugi Gusti Allah negari lan bangsa kawula menika. Gusti Allah saben-saben kawula menika mireng lan maos pawartos menggahing kawontenan ing negari lan bangsa kawula menika. Wonten kalanipun pawartos ingkang sakleresipun neng ugi wonten wak-wak ingkang dadosaken kawontenan kirang prayogi Gusti Allah. Sinagedna kawula menika inggih sami kasulungan nalar lan pamanahan ingkang tinuntun ing Roh Paduka. Negari lan bangsa kawula menika Gusti Allah paduka ingkang nuntun terus ing pungkasaning taun kalih dosa. Lan inggih sekedhap malih sampun badhe lumebet wonten ing taun 2021 Gusti Allah. Menapa ingkang sampun karancang dening pemerintah negari lan bangsa kawula menika. Paduka ugi ingkang tansah berkahi lan nyarengi. Kawula pitados bilih Gusti Allah ugi nunggil kali sedaya manungsa ing sadéngah babagan. Duh Gusti, nyuwun pangapunten sekadang dosa kawula Duh Gusti. Paduka birat. Nggih menika wahing pakaryan paduka. Anggen paduka Sang Kristus Yesus rawuh nebus dosa kawula. Pinujiya asma paduka ing saklaminipun. Amin. Sederek-sederek kula ingkang kinasihan lan binerkahan dening Gusti Allah, kula dherekaken sami nyawisaken kidung KPK 239 ingkang ugi wonten sambung rapetipun kalian jejering Natal ing taun menika lan inggih pangandika ingkang kula waos KPK 239 Sang Immanuel Gya Prapta anglari sagung manungsa linuwaran sing naraka temah rahaja slaminya pramakhluk wrata mujiya Sang Immanuel Gya Prapta. Kidung menika ingkang menawi inggih boten patos asring kita rebakaken. Sang Immanuel Gya Prapta. Sang Immanuel Gya Prapta anglari sagung manungsa linuwaran sing Temarajo slaminyo promakluk wrata mujiya Sang Immanuel Gya Prapta. Immanuel nggih. Ayo padha kalih. Gusti panebus Gya Prapti netepi wecaning nabi sagunging tiyang kang pracaya pinaringan kraton swarga promakluk mujiya Sang Immanuel Gya
mekaten Immanuel ya prapto ing manah kita sami ngriyadinaken Natal, kita sami badhe ngadepi pungkasaning taun 2022 nobet wening taun 2021 nampi ana berkahipun Gusti Allah. Sehipun Gusti Yesus Kristus lan sehipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wontena ing para sedherek sedaya saking dinten menika ngantos dumugi ing ndelahan. Amin. Mekaten sedherek-sedherek kula ingkang kinasihan lan dinekahan dening Gusti Allah, kula saking papan mriki parna kula ngaturaken selamat Natal. Selamat Natal. Selamat Natal. Kalih ewu kalih